Ndak Pak Cito, cek wong-wong iki do nerokno. Yang nopo piye? Mami. Kok kayak wis tuwek mami ya. Kan Bu RT iki selalu kayak arek enom. Oh yang ya tadi nenek. Nenek gaul. Jadi nanti ku sing dikei alasan putune. Pengen dolen nglakokno putune padahal sing pengen utine. Saiki putu iki ge alasan. Pak Cito iki kan mbek Bu RT iki dikandani upama yugane niki Mas Pian iki ujug-ujug dikandani wong Mas Pian iki ndek kono upama kula kok petok yugane jenengan anu to Pak teng mriku niku areke upama apa Bu RT saiki melok napa SH nggih SH iku lho Pak melok apa kaya anake anu ku. Nah, niku dilalah ndek kono jerene. Upama apa ngono kuwi tarung ku kalah iki seumpama. Kambek koncone. Lah iku kan jek berita durung jelas. Nggih to. Apa berita durung jelas iki makane enek apa dirasakno sih. Lah dirasakno iki kudu ditekokno sapa-sapa sih aja ngupui. Enek apa jenenge disabarno, sabar apa? Sabar ngenteni berita sing temenan. Ngono lho. Ya piye ya iki terus piye wae dhewe kudu piye apa saiki budal durung jelas. Kan berarti biasanya kan ngupui ngono. Sik to, iki didelok sik berita iki kon ndi asale. Iya nek iya yo gak ditelepon sik anake. Lah iki jenenge ngrasakno. Ngono lho. Lah gak kena iki ditelepon. Engko ndang temenan. Tetep gupo wong BRT iki gak serantanan. Akhirnya sik tak tekono koncone sampai jelas sik gak usah budal sik barangkali iku. Tak tekono koncone lah koncone sapa lah sik deloken koncone sing biasane rene iku sapa roh nomere iki tak jajal. Akhirnya ditekokno koncone tibakno gak lapo-lapo. Loh. Sing dibutuhno iki disabarno ngenteni berita sing jelas sih. Aja sembarang barang gak dirasakno. Kula omong dirasakno yang ngono yang menen iki jenengan paham napa mboten? Dirasakno gak terus ana berita ngene diruwasakno. Napa berita kok dirasakno kok terus meneng awake yo gak ngono. Dirasakno niki awake dhewe iki dikongkon berita iki sing jelas iki piye. Dinteni maksudnya dirasakno iki disabarno atine iki dinteni. Iku jenenge meneng. Sing meneng niku napa? Atine to, atine sing tenang sing bingungi kan njabane. Lah nek wong tenang nek apa-apa ya tenang gak usah kupusi. Iku jenenge meneng. Lah apa Mbak Lis kok bahas meneng kok iso usul teko ngene Gusti Allah apa hubungane? Maksude sampean kan dipelajari sembarang kali ndek donya awake dhewe iki wis dibahas awake dhewe dadi umate Kanjeng Nabi. Lah umate Kanjeng Nabi aku kudu piye Mbak Lis? Gusti Allah nyiptakno Kanjeng Nabi Muhammad nabi sing terakhir. Nabi sing terakhir niki nabi sing tanggung jawab nang wujud, nabi sing tanggung jawab nang asmaul husna, nabi sing tanggung jawab nang perbuatan sing sae jenenge sholawatan. Lah nek jenenge awake dhewe melok umate Kanjeng Nabi otomatis enek apa-apa
mesti gak sabar wonge nggih to enek apa-apa gak sabaran makane awake dhewe cek iso sabar berarti kudu iso ngrasakno awake dhewe enek ujian kaya ngono iku mang belajar iso ngendhalekno. Lah apa Mbak Lis kok enek apa-apa kok harus belajar iso ngendhalekno hawa nafsu sing elek, berita elek awake dhewe soale dadi umate Kanjeng Nabi. Masalahe kok iku. Soale ceritane Kanjeng Nabi riyen ngoten dadi umate nglakonine ya padha nyonto kaya akhlake Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi dhisik dikongkon ngrasakno dhisik lapo-lapo sabar dhisik enek-enek apa-apa aja gupuh. Lah sampean nek pengen entuk syafaate Kanjeng Nabi otomatis sampean kudu iso nyonto akhlak perbuatane Kanjeng Nabi. Lah nek sampean gak iso nyonto akhlak perbuatane Kanjeng Nabi enek-enek apa-apa iku dipikir rain dilalah Bu RT iki Mas Wian gak enek kabar belas. Terus piye anakku ya ngai saya budal lain. Akhirnya wonge Bu RT greges gitu. Gak serantan kudu budal. Sik ta wong durung anu wong nggone gumroh wis pokoke sing penting budal tetep wis ya bingung sih Pak Jito sing ngeterno nanti gak jelas nggone rong kok ya wis pokoke budal sing penting akhirnya sampai pirang-pirang dino ora roh nggon wong go jelas iku ndutun akhirnya Bu RT awake greges. Lah greges akhirnya ambruk. Iki gara-gara apa? Gara-gara sembarang kalir gak ngrasakno. Lah lha kok balik kok aku kudu ngene, sampeyan dadi umat Kanjeng Nabi. Lah umat Kanjeng Nabi kudu belajar iso ngendhalekno perbuatan sampeyan sing elek iki dikendhalekno. Emosi gak terima anak dige koyo ngene. Gak tega. Lah iki mang berarti sampean kudu iso ngempet, kudu iso ngendhalekno. Lah sampean nek iso ngendhalekno berarti sampean iso nyonto akhlak perbuatane Kanjeng Nabi, berarti jenengan pun angsal syafaate Kanjeng Nabi. Ngoten lho intine. Lah sampeyan nek saged ngoten, saged sembarang kalir bendina iso paham napa sing dikarepno Gusti Allah sampeyan ya umure gampang. Umure napa? Pendek napa panjang? Maksudnya iki umure iki kok ya cara sampeyan ngene iki ditambahi, maksudnya iki enek bonuse ngono wae. Lah sampeyan nek esuk apa menganu ya kok diperpendek akhirnya sembarang kali dipikir ae ngantek gak kuat apa-apa. Nah, akhirnya umur sampeyan 60 pun dicikuk. 60 lho Pak. 60 ki awake dhewe nek umur 60 ki wis aja tenang-tenang. Pinsik Gusti, kula niki dosa kula tasik kathah. Engken riyen lah kapan marimu kok kensak-kensik iki lho. Kula dereng siap-siap kapan. Lah kudune nek muni aku lah dereng siap iki ndang diperbaiki. Perbuatan sampeyan sing elek-elek iki lho ndang diperbaiki. Makanya nek pun sepuh awake dhewe iki wis ora usah mikirno donya. Saiki sing dipikir wis tuwek iki ibadah ae. Sale awake dhewe wis nyedheki lak ngoten. Iki nek wong sadar. Nek wong kang sadar akhirnya pelak digiyetno umur sakmono wis menisan wis sembuh dosa urusan guri. Lah iki engko pumpung aku jadi kayak urip. Niku. Akhirnya dijuk Gusti Allah ya sembuh.
Niki wau berarti awake dhewe belajar meneng. Lah sampean nek iso belajar meneng akhire sampean roh dalane teko yen Gusti Allah ya iku mang. Lah kok iso teko Mbak Lila paham paham. Oh Gusti Allah dadekno anakku cerita ngene iki mang digawe aku cek iso belajar apa sing dikarepno Gusti Allah aku cek paham kan ngono asline. Iku jenenge meneng anteng. Jenenge nek wong salat iki napa tuma Nina iki gak termu meneng ae mboten. Maksudnya dalam kan ngomongno salat. Lah salat kan mboten pas wanyene gerakan ngoten niku tok. Meneng awake dhewe masih ngoten iki nek apa-apa gak usah nggupuhi. Iki jenenge meneng. Terus nomor kalih belajar poso. Poso niki dikosongno cek iso ngrasakno. Wong gak duwe. Niki poso. Poso njabane sampean gak lesu. Napa ngarane Pak? Menahan lesu. Poso sampean biasane gak mangan gak ngombe iku lho. Iku njabane lan jerone kudu piye? Dek jerone kudu atine dikosongno cek iso ngrasakno. Oh wong gak duwe apa-apa iki ngene yo. Aku gak duwe apa-apa. Aku iki lesu temenan. Aku gak mangan, gak ngombe. Berarti wong gak duwe iku rasane yo ngene. Ngoten lho maksud kula. Maksudnya wong gak duwe ngrasakno ngene piye? Sampeyan kan diposesikno awake dhewe kon gak duwe apa-apa. Kosong. Gak iso apa-apa, ora ngerti apa-apa. Lah kok pengen pinter. Jarene awake dhewe dikongkon poso. Kon poso iki posisikno awake dhewe dadi kawula. Makane bapake Kanjeng Nabi namine Abdullah niki kawulane Gusti Allah. Lah kawulane Gusti Allah kudu piye aku? Nek dadi kawulane Gusti Allah ya kudu iso poso iki mang ngeposno rasane awake dhewe niku dipasno awake dhewe lapo-lapo iki sing nglakokno Gusti Allah. Dadi awake dhewe gak iso lapo-lapo, awake dhewe iki gur wayang, awake dhewe gur kon wadah gur digawe crita, gur kon nglakokno tok apa sing dikarepno Gusti Allah. Gur dilakokno kon rono diperintah niku lho Pak jenenge selawatan, akhirnya sampean nglakoni temenan kan gur ngono asline manusa iku gur ngono tok. Gur ngetutno cerita, tapi kenyataane setiap dikai perjalanan sulo akhirnya Gustine gak gregeten. Awakmu iku pari-pari sampean meneh iku sampean kudu jahit. Sakmene mari kene sampean nang dulur sampean, mari kene nang gone mangiran, mari kono nang rono-rono iki banyak jadwal seumpami nggih. Jadwal kan mulai isuk sampai bengi iku lerene-lerene. Nggih seumpami. Lah jenengan iki awak dendang-endeng rono-rono iki ngresula napa mboten? Lah nek gelem ngetutno critane pangeran, yo gak ngresula. Padahal Pak Ripa iki ceritane gak duwe duit. Duit cukup digawe tuku bensin. Mbak Yul kan kerja dhewe. Nggih to. Tapi ra mungkin Gusti Allah terus dijarno gak dikei mangan gak mungkin. Dilala kan dulure anak sing loro, anak sing mantu. Wis pokoke duwe hajat kabeh lah intine. Lagi mang Rasulullah napa mboten jenengan dikei perjalanan kaya ngono. Lah nek sampean ngerti ilmune Gusti Allah ya dilakoni ae.
Wong senenge Gustine ngono. Nggih to?